lho Pak. Apa? Larso ngono, ora oleh. Kudu Larso Arif. Ayo. Gergitahe senengane Arif. Ayo. Ayo. Sing apik lho nang wingi ana Yojo to, dadi bintang tamune Mas Catur Kuncoro. Walah. Loh, kemarin itu di Mbawen, Pak. Oh lho, maksudnya iki Mas Catur mangka kaya Yogya ten ning Bawen ngono lho, ayo ngono kuwi. Tak simak wingi nggo jaranan. Ayo. Iki ana gamdane kembang melati. Ayo. Elisa iki ambune iki. Masa teko tenan. Heeh, teko. Kok kene ketok. Iki wis WA karo aku. Kanda aku sudah datang. Ayo. Kalih Mas Tono ya Mas Jar nggih. Mas Dimas Sutono sembah nuwun rawuhipun. Jan nggih. Ngapunten Mas, Mbak. Ayo. Mbak Lisa iki daleme iki cedhak kok kene jare Mbak Tutandri. Ayo, Mampir apa piye sesuk? Ayo. Lek diampirke wong gur awake dhewe. Malah ngrepot-ngrepoti ning kono. Ayo. Yo lek sing didhayo engko rena penggale lek malah getun malah kecewa ngono lek dhewe lek malah isin dhewe. Ayo. Wis matur nuwun katresnane. Ya, Engko ben nembang dhisik ora usah kesusu mulih Mbak Lisa. Ngopo? Ayo. Wong dijob bolak-balik ra iso, bengi iki ya ora iso. Ayo. Tanggal 14 ya ora iso. Ayo, Sok ketemu sing akhir bulan ning Ponorogo. Ya. Cobi ngalih slendro kula nyun sewu Pak Trubus kepeksa kula niki gamelan slendro kula ginakaken walaupun namung sekedap. Ayo, Coba ora haram. Mboten nyun ngapunten slendro dhisik. Slendro tur menyura. Ayo. Mau ngersakake anu kutut manggung Pak Trubus Ayo. Siji ya kuwi sesideman, yang kedua adalah kutut manggung. Ayo. Coba kaya apa diaturake. Ora perlu kakean gunem iki wis jam 2:04. Heeh. Nek Yojo iki bare biasane tengah 6 kok, Tru. Ndalango dhewe ora senengane. Ayo, Bu Kesi coba kaya apa? Nggih, sampean sik sing buka, engko terus tak lempar-lempar. Ayo coba kaya apa? Nggih. Nggih. Pokoke bengi iki sampean iki tak spesialke wit sore nembang terus. Ayo. Lah nggih niki selamat datang untuk adindaku tersayang Elisa Orcarus Alasto. El, nanti kamu harus kesini loh. Lararene wawas tak jewer konku. Kudu gelem rene ndampingi Kanda. Ambak neng kono kaya wajahe bersinar kaya rembulan. Ayo mungkin. Kalau Pak Trubus sing nanggap El goleki awakmu El. Kalau Pak Trubus wis ngadeg-ngadeg ya lho. Mangken mriki mangken nembang Pak Trubus masangane 1 seweneng dhek niku. Ayo. Pak Trubus piye lho? Nggih. Iki sik ngobarke Mbak Lisa ben rene. Ayo coba kaya apa. Ayo iki gen genti nyambut gawe iki ya coba kaya apa. Yo nong bir iki kerja ora piknik. Ayo coba kaya apa nggih. Winong sik coba. Ngledek rene winong nggih. Dan
biri lho, Pak. Apa? Larso ngono, ora oleh. Kudu Larso Arif. Ayo. Birgitae senengane Arif. Ayo. Ayo. Sing apik lho nang wingi ana Yoja to, dadi bintang tamune Mas Catur Kuncoro. Walah. Loh, kemarin itu di Mbawen, Pak. Oh lho, maksudnya iki Mas Catur mangka kaya Yogya ten ning Bawen ngono lho, ayo ngono kuwi. Tak simak wingi nggo jaranan. Ha iya. Der ning ngono. Biasa. Ayo. Biasa der maksudnya aja mutung. Ayo. Enggak, memang saya bukan dipanggil untuk melucu, Pak. Kan saya sinden. Nah, Bukan pelawak. betul. Iya, jadi saya tidak mau berusaha untuk melucu. Pelawak sinden tidak cari der. Yang der itu tum itu karena tukang beduk. Iya. Soalnya dia tukang beduk. Nah, iya. Betul. Heeh, ngono kuwi. Wong awakmu ki rasa banyer rasa piye? Wong ndelok wujudmu sing cantik kaya ngene walah, wong wis terpesona. Ngono kuwi. Coba sawangen kuwi Mas Deni nyawang kuwi langsung. Iya. Nggih. Nggih. Pokoke ngono nang. Muni Terus, ayo nah. Neng ning plah ha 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 ongkekke nong. Nenu keringan. Oh, yo saiki oper Mbak Birgita. Ya, coba. Jane wong Jawa ki kaya garwane Pak Trubus lho. Asmane Ibu Hajah Murjiem. Dadi rata-rata wong wedok mbiyen ki mesti mingkem. Ha. Murjiem parinem. Lah kaya ngono. Birgita mengo. Ha iya. Mula anggere anak wong lanang mengo ae dhek. Ha iya. Heeh. Iya. Ning mburine Stiani kok mingkem kok lho Stiani. Ha iya ngono. Sing mecucu lak Bukesi kuwi mecucu. Sukesi Rahayu. Wah ya mecucu. Yo, Bir ayo Bir. Nggih. Anggung nyamang sik to masak nyanyi sik to. Oh, nyinden kok nyanyi Maksudnya, maksudnya aku dilokne jahat, wanita jahat ngono to, Pak. Cengkokmu sing jahat, mikat atine para-para sing do mirengke. Ngono lho, ora ngono. Pokoke tak gedhekke rasamu aja kuwatir. Ayo. Apik pas saka dhek. Ayo. Pas saka ayo. Inilah sinden saka. Anggung nyamang Nai yo guys, dicucuk nele mangan le. Ya. Aku iso piring kok nganti melur. Ayo ngono. Kok piring kok ngene iso mak ngene kok. Ayo iso memuai ke bawah. Ayo ngono kuwi. Wong ing atase sop kok iso dadi tahu kupat. Ayo. Jane kancane ya akeh sing ngono kuwi, ning sing diekspos lak lukis tok. Ayo, jane kabeh ngono kuwi. Ayo.
Ayo. Hur, ayo. Sate, Kis. Gurami, Kis. Tahu, Kis. Sing akeh. Segone, Kis. Wah, mantep segone. Ayo. Ya, tak mau ngeluke nek mangan ya. Aku wis ndelok tenan. Sego dikek iwak karo sayur, tutupi segone tahu. Kaya ora bedah wetenge gumun kaya. Ngene nggih kewatan ning ngempul ora gampang iki paling rekoso sak panggonge sing ngempul kuwi ora. Mula mangan akeh aja dipaido. Akeh kan wis pancen ngono, Kis. Pokoke sing akeh lek gratis, Kis. Ayo. Bayar aja. Ning bandara ndak misuh-misuh ngono ayo. Ayo. Monggo Mbak Dian Munasiroh, si iki ngangge H. Ayo siroh. Ana coba kaya. Mangga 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 Lele Kis ora ngangge ngawur. Mangga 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 ala mangga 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 aneh mangga tisu Kis. Kok iso tisu. Dikira roti ya ora iso bedake bocah ora nggih. Nggih. Terus Yan yo sak garis ki kae. Midhangeting kangsa Mbak Tri Hastuti Retnowati. Wah, iki pokoke anggun-anggune sinden Madangkara ya Mbak Tutik. Ah, piteke dipadake karo kostume lek ireng piteke ya ireng. Ayo. Iki pun lawas ya, Pak. Ayo. Kuwi apa to? Reget apa to kuwi? Biasane kan bakul apa kukune wireng ngono kae. Ini marun, Pak Yoyo. Hah? Marun. Warung. Marun. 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 Oh iya, Abah Marun. Ayo coba nggih, nggih. Ya Tik, tak jagakne kowe to Tik. Ayo coba kaya apa nggih. Para mitra Lho, Bu Chandra. Ayo. Chandra mawa. sekedap Pak Yoyo badhe matur. Nggih. Kula niku sik dhewe niku sinden normal. Saiki gendeng napa piye? Mboten karena kadangi gendeng-gendenge niku kan berat sekali. Jadi kan mental saya kan terbatas ngoten to. Jadi anggal tertekan niku terus jadi kaya terganggu mentalnya gitu loh. Oh alah, kok iso muni ngono lho, iso mental. Apa duwe mental awakmu ki? Hah, Tik? Anu Duwe don rasa grogi apa ya duwe? berkebutuhan khusus. Oh iya. Iya. Ora apa-apa. Harap maklum. Wis ora apa-apa Bun, terus Bun. Ayo nggih. Para mitra Enggak lurus apik jane. Kang Mi Naya Wes semene ae nek kakean gendeng suwi-suwi ayo. Ayo nggih. Kurang iki sugeng lenggahipun Pak Trubus. Ayo.
Sugeng lenggahipun Pak Trubus. Wah, iki mulai, ayo mulai pisan ayo. Mulai memuai dek. Ayo. Ayo. Titik, nggih, mlebu gending tik, coba. Kualolo iyo Kakung Putri ayo ngono kuwi jane sayuk ayo ngono wis muga-muga awet iki para kanca-kanca pengrawit karo anak-anakku sinden iki ayo ya siki ae ayo rasa ditambahi rasa disudo ayo iki ae pokoke tutik mangkan mas aku biar ayo nggih biar pet ayo ngono ya Mbak Lia lah Mbak Lia menika asli saking Laladan Ngayogyakarta para dulur ingkang hijrah wonten Laladan Sragen pundi to Mbak Lia jenengan Yogyanipun Bangun Tapan, Mas. Bantul. Bangun Kayangan pundi Bangun Tapan. Oh bangun Tapan Bantul kowe nggih ah jan luar king mriki pinten kilo Bangun Tapan Nggih lumayan tebih nggih caket kali terminal Giwangan. Oh Giwangan Jalan Imogiri Timur. Wah nggih benjing kampir napa mboten Mboten Mas. Mboten tilik-tilik ngoten Mboten. Mbah nggih Pun bar tilik kula. Oh bar tilik ayo sesuk arep mbacut tok ayo nang ndi turu ayo ya Mbak Lia ayo iki suarane iso cis ayo coba omben ata omben ya manuke kuto ata omben Kakung Putri Kakung Kor iyo Putri Kakung yo Kakung ora senengane ora nggih lah aku MC ngawi kae dumateng temanten kakus kae ngono lho jenenge wong ngomong enek cewete kok ya ora iso dipaidu lah diteliti yo sinden sak erat iki tukang cewet kabeh ayo ning piye carane iki menutupi lah iya tenanan nggih kembali ke Bu Kesi coba kaya apa ayo Bu buke rambu rangkung ayo tak tinggal rene mau rambu iki gawe film ayo perjuangan ayo wah cerongesan raine ayo kancane kon ngemut bensin iki nyebul akhire sprene rusak raine ayo ana sinten kirangan ayo ngono kuwi wis bocah iki ben golek pengalaman kancane nggih korban kok bene ora penting sekolahe sik tetep mlebu terus biji elek ra masalah penting mlebu ayo nggih Bu Kesi ngono-ngono ya anake sampean. Lho, aku iki ndodo lho. Lek nganti kepinterne malah tuh pertanyaan kuwi anake sapa kok iso kaya ngono kuwi. Nah, ngono kuwi. Wong aku iki malah aku wong bejo jane gurane. Asine alah bluk Bu Kesi tenan. Sampeyan ra getun entuk wong bluk ku lho. Ya mergo wae padha-padha bluk. Dadi anggere nek ngomong bluk kaya ngono kuwi. Bluk-bluk ora. Mangga Bu Kesi, Bu Kesi. Ayo nggih.
Anggrene Elisa samane kisruh ngono lho. Habagan. Kon dhuwur, Bu. Minir. Ya. Aku tutet dialange cilik. Waduh. Hatta abakan Aku. Putri. Aku. Por. Lah bapak nganggo mandek. Padalang. Dalem Bu Dalang. Ternyata piyai gudean mriki, piyai sepuh-sepuh, remen sanget nggih kalih tembang-tembang klasik. Ketitik ingkang mirsani tasik kathah. Bapak-bapak ibu-ibu ingkang tasih nenggani matur nuwun sanget, sugeng laras nggih Bu. Kudung kuning nika nembe kalih dahar. Wah nggih. Apa pedang kuning? Apa? Kudung. Oh, kudung kuning. Ah iya. Nggih. Lah pancen piyai mriki nggatekke swargi Pak Sena ki anggere gara-gara ya mesti kutut manggung lho Bu Gesi. Saya lek bapak-bapak ya anggere kutut manggung, walah temenanan remene ra umum. Ayo. Karo ngrungokne kutut manggung le nembang sinden karo ndekepi kutute dhewe-dhewe. Lah iya kaya ngono kuwi. Mugi-mugi saged dados panglipuring penggalih Bapak Ibu sedaya kemawon. Monggo ditelaske Bu Gesi. Nggih. Loro. Pak, tapi ini adalah catatan sejarah bagi panjenengan. Dalang nganggo keprak lan cempolo kotak gaya gagrak Ngayogyakarta. Sejarah pertama kali dalam hidup Ki Cahya Kuntadi gagrak Ngayogyakarta. Mula iki sok kena dienggo peninggalan anak-anakmu, Pak. Sek ta peninggalan ya sok air, kesusu. Aku ya butuh golek pasaran, butuh laris, butuh rabineh dan lain-lain. Nggih. Tegese aku karo sampean iki perkawinan mas ngono lho, rabineh perkawinan mas. Gak beda, istilahnya beda. Wong mau jelas aku butuh rabineh. Perkawinan emas itu jelas kayak Pak Trubus karo Ibu. Lah sampean njeluk dirabekke meneh to. Nggih. Tegese iki bangun nikah kaya wong ngunut tulung agunge bangun nikah ngono. Kok tega ngono lho karo aku. Mbok lali, sampean lali to dek zaman berjuang kae. Njur kelingan anak lanang kae to. Malah nembang biagong ya ora. Oh, Elisa udah pulang, waduh. Hah? Mulai bocahe. Ora apa-apa engko diparani. Ayo. Dia telaske, Bu. Jangan bilang kayak terus.
nggih. Iki adimu wedok pamit, sukses. Mas Dalang izin duluan mau ada acara pagi di gereja. Wah, nggih. Kapan-kapan main Jogja lagi pas longgar jajan bersama. Berdua saja. Oh iya. Sukses selalu. Iya. Ngene saweneng pisan ayo. Terima kasih. Iki mau ana pamundhut malah urung kewaca layange saka Bapak Haji Sugeng Widodo. SHMM Jalan Sakura nomor 1A, 1B, Cokro Bedok. Sidoarum Nggodean Sleman ngersakake bawa dandang gula turu lare. Kalajengaken kembang kacang versi bual jinah. Monggo kanca-kanca iki sing Mas Taslim coba dibawani Mas Taslim. Ayo. Mas Muhammad Taslim. Iya, penggirong hebat iki asline saka Klaten. Heeh, temenanan nggih. Jos temenanan. Iki setia karo awake dhewe. Anggere Pak Gunarto guna tali jendra ora ngasta ya melu terus. Ha iya. Pak Gunarto ngasta malah kudu melu rono. Ha iya, sebabe lho Pak Gunarto karo aku wah tresnane ora umum. Masa klunting kirim. Wah angger Mas Taslim dijakno klunting aku. Ha iya. Oh Mas Taslim didumi. Wis tak dumi rokok mau. Ya sing anu ora. Ya Mas Taslim coba kaya apa diaturi pamundhut saking Bapak Haji Sugeng Widodo iki minangka panglipur Jampining Sayah. Nggih. Ugi para sesepuh adi sepuh ing tasik kepareng jenak pinarak. Monggo menika saged kangge wungon sesarengan mumpung malam Minggu. Ya, Monggo Mas. Kang kinita lelakuning gandeng kembang kacang pambukaning sekar dandang gula turu lare pinarunging swara rom ruming ras hamilang ngoni wiramane lancaran mungkin naryo kecul pepatete datan oncat Puska
rawane nora cicir latrange kembang katang matur sembah nuwun mong sak kemprangan nggih ingkang baken
nderek memuji nderek ndedonga mugi-mugi Pak Trubo sak klawangsa tansah pinaringan tentrem ayem seneng lair batosipun. Ewadene supaya uripe menungsa ki seneng carane ana papat Mas Garing. Sepisan ora banget-banget ngetuni lakon sing wis kepungkur, ora kuwatir nasibe ing dina sesuk lan bisa menikmati ing dina iki. Angka loro ya kuwi semeleh, ora digawe ribet, ora digawe ruwet. Merga ning donya ki janjane mung tempat yang akan kita tinggalkan. Dunia itu bukan tempat tinggal, ngono lho. Angka telu ya kuwi urip kanthi sak mestine, sak cukupe lan sak titahe, sak benere. Angka papat pangeran nyipta menungsa ana alam donya supaya menungsa kabeh padha marem lan seneng banjur gedhekake rasa syukur yen manungsa uripe mung resula sambat tegese wong sing kufur utawa ora pinter nyukuri karo kanikmatane Gusti ingkang nyipta jagat. Heeh. Ngono ya, Truk. Nggih. Ndereke Ndara Janaka karo bapak wis kiling kintar budal ning Jala Tunda. Iya. Kae ngono ayo didhekke ayo.